Kayak iki tedas pora nggo nyuntuki sate. Modele ora meyakinkan ngene. Ora yakin piye to, Pak? Lah nek ngene iki apa ya tedas nggo nyuntuk sate. Terus nggo nyuntuk daging kambing apa ya mampu. Yo dites drive. Lah nek dites drive ya apa ora ya dadak golek daging kambing. Yo rasah no. Lah piye? Iki idakan, Pak. Nek tembus berarti iso digunyate, Pak. Wah. Gojekanmu keras no. Ora keras, ora kelas. Apa nih ki? Apa to? Sik, Cuk. Anu ae, Cuk. Nek kecape sing botolan ta lho, Cuk. Di nek kurang ben rawi-rawiri. Oh iya ya. Anu, Mbak, kecape sing botolan wae. Ini mbok ijolke. Iya no. Nah, Nyo, tapi ki regane beda lho. ora masalah no. Anu, Mbak, kecape sing tak maksud yang gede ta lho. Sing botole beling. Wis renek. Nek semono tok ketoke kurang, Mbak. Lah sing arep mbok sate lho sepiro? Kok kaya itu iwak akeh-akeh wae. Akeh no, Mbak. Wong ana sing kurban sapi lho. Mosok to? Oh, Mbak. Sing kurban sapi ki Pak Didik Arianto. Sing duwe Madinah Iman Wisata kan lho. Oh, sing biro umroh kuwi to? Nah, betul kuwi. Aku mau ngerti sapine wis dituntun, Mbak. Sing nuntun sapine sapa to, Jo? Pak Agus. Nuntune piye? Ngene iki lho. As ngopo ngono lho, Jo? Limosin. Induk limosin. Sing dimaksud kurbane piye to, Pak? Kurban iki maksude ya mbleh wedhus, apa mbleh sapi, terus apa kebu, terus apa mbleh unta ngono kae lho Le. Sing kurban berarti yo entuk pahala akeh no, Pak. Iya no. Berarti Mbah Min kae pahalane yo akeh no, Pak. Mbah Min sapa? Mbah Min sing ngono gokil lho, Pak. Oh, tanggamu. Nggih, Pak. Lah apa Mbah Min ki ben taun ya kurban. Bendino, Pak. Dino kok kurban ki cara ngendi? Lah Mbah Mine bendinoe leh wedhus lho, Pak. Mosok to? Tenan, Pak. Deke duwe warung sate kok. Kuwi mono jenenge dodol sate kambing ora kurban. Sing kurban sinten, Pak? Mbah Min. Ayo, dang dites drive sik. Apa nih ki? Ndang cepet. Anu, Mbak. Bumbu rendang sing lang dadi ngono nek ra to, Mbak? Enek. Lah jane kowe ki arep nyate apa arep rendang to? Lho, Mbak. Wedhuse kuwi disate. Sapine kuwi direndang ngono. Oh iya. Areng, Mbak. Wis renek. Tukang ning pasar kene lho. Kulak wareng, Mbak. Iso sing butuh akeh. Gah, ndak ireng kok. Emang situ putih. Ora gelem bakar, nguncipi terus. Nah, satene iki mirip satene Mbah Min kok. Aja dikabehke lho ya. Liyane dinggungkum neh. Sungguh bacot dikai bumbu iki, Mas. Ya kuwi dibakar pisan wae no. Oke. Bakar production. Sampeyan akeh iki dikapakne iki kok malah bingung aku. Mas. Mas, mang mriki, Mas. Niku aja dimasak napa niki? Malah bingung kula, Mas. Loh, niki sisan. Dadake siji nggih to. Dimasak bareng, dipangan bareng. Pripun? Dimasak napa niki? Nah, nek daging ngeten iki, Mas. Niku enake niku dimasak rendang. Kok mudeng bumbune. Niku
golek resep riyen to. Mboten ah. Anu mawon. Guli. Wan akeh kuwahe to niku. Wis seger tenan niku. Apa mudeng bumbune? Lah nggih golek resep riyen to, Mas. Mas, mboten ah. Tongseng pripun? Mudeng bumbune. Golek resep riyen pripun to jenengan niku? Mboten ah. Kandhe wae mboten. Ora ketang siji mbok di ACC ngeten Mas ide kula. Dadak golek resepe lho, ra yakin no. Anu iki to apike bocah-bocah konrene. Gen dibakar karo konser. Matuk ora? Masuk. Mon. Wadya bala bocil-bocil kae celukan mon. Nang kene bakar-bakar ya ora karo konser. Ye. Ngono. Ah, ndak rono. Dadi Pra, mbok kowe ngipasi genti. Ora mangan terus. Kipas manual. Iya no. Nah, Hah? Kipas manual kesel. Ngeneki manual lho, Bro. Mbok wis saeneke dilakoni. nek ora nganggo kipas manual apa meh nganggo kipas angin. Nek nganggo kipas angin listrike kok ning diesel. Karo ditacep irung. Ora usah nganggo kipas angin no. Lah iya nganggo kipas manual wae. Nah, Mah nganggo kekuatan alam wae. manual kan kekuatan alam. Wah, yuk, kurang keras no. Terus meh nganggo apa? Puting beliung, datanglah. Pra, ora ro bakar sate dadak nekake musibah lho. Bintang rampung kok. Terus mulya kono marai ruwet wae kok. Pra. Ki. Kok kena Pak Jebugang. Oke. Puting beliung, datanglah. Mlaku mampir carupa nanging menojo hitungan yen mampu becik berkorban lunga sonjo kalungan sorban kadang go nyancang sepor ayo kanca padha berkorban korban tandane wong syukur bismillah niat ingsun ya Rahman, oh ya Rahim Tulodo lekasipun Kanjeng Nabi Ibrahim Bismillah niat ingsun ya Rahman, oh ya Rahim Tulodo lekasipun Kanjeng Nabi Ibrahim Awan-awan mepe kumbahan lurek sutranggo nambah clono korban dawe pangeran becik padha ditintano panas-panas guyang sapine andong kada irang carane yen ikhlas lahir batine mesti gede ganjarane ikhlas lahir batine tinompo ibadahe ikhlas lahir batine tinompo ibadahe ikhlas lahir batine tinompo ibadahe ini siaga ben ruwete minggat
rasa yo padha diruat